mriki. Jangan dorong-dorong, Pak. Sejatining alam kang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dewi. Tadalah. Bareng pun kakang weruh prapane Yayi Panglebur Gangsa si Kumbakarna ngabyantara marang ngarepipun kakang bungah arasaning ati prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran Samudra Madu. Karna tak itung meh genep setahun anggonku ora ketemu kalawan Siadi. Ora sak pejagong kaya dina sak mengku. Nggonmu nglakoni tapa nendra tapa turu ana sukuning gunung Gokarna. Kumbakarna padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana ngabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana-raja. Nirbaya nirsangsaya tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturake bekti tandha pengaji-aji marang panjenenganmu Kakang Rahwana-raja. Yoh banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana, Mbokarna. Yo, Kakang. Ndak tampa tangan loro ndak petek ana ing jaja rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan diprayogake anggonmu lungguh Kumbakarna. Iya Kakang, ora kurang prayoga anggonku lungguh. Kejaba saka iku Kakang, rehne sak mengko aku wis ngabyantara marang pengarepane Kakang Dasamuka lumantar timbalane anakmu lanang ya ponakanku si Indrajit Megananda. Maragage kuwi matura kuwi ngendi kowe? Wigatine apa? Kendhih kemrungsunging dalih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa wigatine aku tinimbalan sowan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali tinemu keri. Krana pun Kakang wis tanggap ing swasana, tanggap marang kahanane Yayi Kumbakarna. Anggonmu turu ki kesuwen.
Mongko Kakang wis niteni wong kuwi nek turune kesuwen terus tangi hawane siji ngelak loro luwe kuwi dayane yen turu kesuwen. Mula Di kowe kandha marang pun Kakang kowe njaluk apa? Bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara sing regane larang? Mengko tak turuti Mbok Karno. Mara gage kowe apa marang pun Kakang? Kowe pengen mangan apa? Iwak kebo? Apa kepengin iwak sapi? Iwak wedhus? Iwak pitik? Yen perlu ku Mbok Karno njaluk iwak kirik tak turuti. Ayo. Kondo tak sembadani Mbok Karno. Kakang piye? Yen ku srawung karo Kakang Dasamuka ki ora mung sedina rong dina. Tegese yen ku srawung karo panjenenganmu Kakang Rahwana Raja ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Wiwit jejabang nganti cerapang aku iki wis hafal Kakang. Watak wantu solah slagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti kekarepane wong liya mesti gendong pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja kowe mesti duweni karep kang sinandi sing ora dingerteni kejaba mung kowe. Mula aku jaga-jaga Kakang. Aku jaga-jaga emoh kepuk tangan budi karo kowe. Aku emoh nampa wujude panganan lan omben-omben saka kowe yen durung genah perkarane, durung cetha wigatine aku tinimbalan sowan. Sing ndok karepke kepuk tangan budi iki piye Mbok Karno? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben kesenenganku, gek kowe duwe karep sing ora jumbuh karo atiku. Kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula saka kuwi aku jaga-jaga emoh nampa pawewehe saka Kakang Dasamuka. Edan tek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ngilmu titen Kakang. Watakmu ki aku wis hafal. Saben arep menehi apa-apa, saben nyumbang rono nyumbang rene mesti duwe karep. Ora wuru ngongko mesti kok nyoblos gambarmu wis sak nomer kowe. Mula enggal kondo. Walien rasamu Kakang. Duwe sedya kok apa, duwe niat sing ngendi, Kakang Dasamuka nimbali kadangmu panglebur gongso. Kumbakarna arsa ngangklungake jangga nilingake karna nunggu rumentahing sabda pangandikane Kakang Rahwana Raja. Ya rada maju sing dadi lungguhmu Kumbakarna. Weng-wenging driya mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ing lerlena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang Dyah Utama Kumbakarna piye Kakang? Ya yen to pancen kowe ngesuk apa kang dadi kepengin weruh wigatine kowe ndak timbali, aku mung arepe takon karo Kumbakarna. Takon babagan apa? Ngene. Kowe karo sing gawe urip dikodratake urip ana bumi ngalengka. Kowe iki dikodratke dadi apa Kumbakarna? Kakang, aku dikodratke karo sing gawe jagat dikongkon dadi satriya. Dadi satriya? Iya. Yen to pancen kowe ngucap dadi satriya, jal aku tak takon. Satriya mono duweni kewajiban cacahe pira coba aku jrentrehno Kumbakarna. Kakang, piye? Kewajibane satriya mono ana cacah 5. 5 perkara. Iya. Angka pisi, siji. Aja banter-banter.
Awakmu ki kesel. Siji apa pisan? Siji. Angka 1 apa? Wajibane satria. Jajal. Saurana cangkemmu. Yo. Angka 1 kewajibane satria ya kuwi apa? Memayu rahayuning bumi kelairan. Kuwi angka 1. Yo, Kakang. Kewajibane satria angka 2 ngayomi para pandhita, ngayomi para kiai, alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Kuwi kewajibane satriya sing angka 2. Kewajibane satriya angka 3 tresna ing bangsa, welas asih mring para kawula dasih. Sabanjure angka 4 tuhu ing janji, nuhoni janji kang wis kawedhar. Lati pakarti kudu nyawiji. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Sing pungkasan kewajibane satriya angka 5 apa Kumbakarna? Angka 5 tunduk ing bebener, adhedhasar weda suci lan undang-undange negara. Apa kira-kira 5 perkara kewajibane satriya kuwi mau wis nduk tindakake kanthi bener becik hae Kumbakarna? Wis Kakang. Tak kira 5 perkara mau wis tak tindakake kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi Kumbakarna. Jarene satriya kuwi ora kena goroh, jare satriya kuwi ora kena ngapusi. Lho, aku ngapusi mapan ana ngendi Kakang? Jajal. Darmaning satriya angka 1 kuwi mau apa balenana? Wajibane satriya angka 1 ora ana liya ya kuwi rumeksa rahayune bumi kelairan. Rumeksa rahayune bumi kelairan ki maknane piye? Upamane negarane ditekani musuh, satriya kudu cancut tumandang mbelani negarane, mbelani bumi wutah darahe. Sumpahe satriya, sumpahe kanggo mbelani negarane ora mung bondo, ning nyawa ya diudhokake kanggo srana mbelani negarane sing lagi ditekani karo mungsuh. Apa kowe ora krungu? Apa kowe ora ngerti yen sakmengko negara ngalengka ditekani musuh? Aku wis ngerti. Saka sapa? Saka ponakanku si Indrajit. Yen sakmengko Prabu Rama sakwadya balane wis tumeka ana ing negara ngalengka, kepara wis dadi peperangan sing gedhe. Yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku dienggo jag-jagan karo musuh, Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene. Jarene kowe duweni dharma rumeksa rahayuning bumi kelairan. Yen to nyatane kaya mengkono kenang apa ora kok tindakake? Ngerti negaramu ditekani musuh, kowe ora gelem tumandang. Kowe ora gelem jumangkah, Kumbakarna ora gelem kumrembah. Kowe malah turu ana sukuning gunung Gokarna jajal Wangsulana. Kowe iki jane satriya apa dudu Kumbakarna? Oh. Wonten malih tuladan prayogi satriya gong nagri ngalengka Sang Kumbakarna namane Toriku warna diyu suprandining kayuh utami wiwit duk perang Alengka nggenya darbe atur mring Kengraka murih Raharja. Ayo enggal Wangsulana, yen pancen satriya duweni dharma rumeksa rahayuning bumi kelairan belani negara nganti tetes sing getih kang pungkasan yo kene. Ya kene negaramu ditekani musuh, kowe malah turu. Rewa-rewa ora ngerti, ora gelem jumangkah, ora gelem kumrembah. Kakang, piye? Kowe bener ning kurang pener. Piye?
Kowe bener ning kurang bener. Karepmu piye? Pancen bener. Satriya duweni kewajiban belani negarane nganti tetese getih kang pungkasan. Upamane negarane kuwi mau lagi ditekani musuh. Lah iya, nanging nyatane kena apa? Kok sik to cangkemmu menengo sik. Cangkemmu menengo sik, Kang. Aku tak matur dhisik, aku aja kok pedhot lehku rembukan yen durung rampung nggonku matur. Pancen bener. Satriya duweni kewajiban belani negarane ning disawang lan ditonton dhisik perkarane kuwi mau piye. Negarane kuwi mau bener apa luput. Yen to negarane mapan nggone bebener, satriya kudu tumandang nganti tetese getih ingkang pungkasan. Ning nek negarane iki sing kleru, satriya mau aja nganti tumandang, merga satriya kuwi kudu bisa milah, satriya kuwi kudu iso milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Kamangka aku ngerti dhewe yen to sumbere keluputan mapan ana negara Ngalengka, mula nganti Rama Wijaya ngebak peperangan. Merga Ngalengka kene iki kleru klirune negara Ngalengka, merga saka tumindake Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka sing wani ngrebut bojone wong liya, wani ngrusak pagrayu, nyolong rekyan Warasinta garwane Sri Rama Wijaya. Yen to aku nganti mbelani negaraku negara Ngalengka, tegese aku satriya sing ora duweni kiblat, ora bisa mbedakake ngendi bener ngendi luput. Mulane Kumbakarna wegah tumandang ki ana dasare, ana wewatone. Dasare kakangku sing kleru, dasare Ratu Ngalengka sing luput. Wis rak saiki rampung lehku matur, maragake saiki cangkemmu genti munia, Kang. Ayo sik tak mikir sik damput iki. Kok pelentas-pelentus. Yo. Kumbakarna ya. Piye? Menungso kuwi tipake padha lonjong ning cok-cok atine ora golong. Ora golong piye? Yen kanggomu kandhane Kumbakarna mau ngrebut bojone wong liya, ngrebut bojone Sri Rama Wijaya, mbedang bojone liyan, kuwi ngrusak pagrayu, nyures Tursijo. Monggo wae, nanging yen kanggone Dasamuka, kanggone Rahwana Raja, kuwi tiba kosok balen. Kosok balen piye, Kakang? Gagahe wong lanang kuwi nek wis iso ngrebut bojone wong liya. Ngerti ora kowe? Paham ora? Saya gagane nek ngrebut bojone kancane dhewe. Kuwi langkung jos, luwih jos. Lanang tenan yo ngono kuwi. Oh iya. Melinger kiblatmu kowe, Kakang. Yo. Cekak cukupe aku mbok tekakne kene wis ndek enek guna paedahe, Kakang. Aku mbok takoni wis sumaur. Saiki ngene wae yo, Kang. Tutuk-tutuk menolehmu ndeder dedosan. Tutuk-tutukno lemu arep ngrebut bojone wong liya. Ora ana guna paedahe Kumbakarna mapan ning negara Ngalengka kene. Luwih becik, aku tak balik turu ana Gunung Gohkarna. Nyatane jare kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu, Kakang. Ning babar belas kowe ora ana owah-owahan. Bener jarene para pinter sarjana ingkang sujaning budi. Yen watuk iki kena ditambani, ning yen watak kuwi digawa sak mudare kuwi pancen bener. Timbang aku nyawang kamurkanmu, aku njaluk pamit. Aku tak balik turu ana Gunung Gohkarna. Yen perlu aku tak turu sak mudar kowe. Aja Kumbakarna, aja. Aja. Kadangmu padha warantena becik, besok amendemo baris kang prayitna. Baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati. Piye?
Kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu ora Kakang? Yo. Aku tak manut karo kowe Kumbakarna. Watone kowe aja ngalih tekan sak pengarep aku, aja ngalih tekan negara Ngalengka diraja kene. Yen kowe gelem manut karo aku ora bakale lunga. Yo, aku tak manut karo kowe, jajal. Aku mbok kon piye saiki? Aku mbok kon piye? Heh? Tenan kowe manut karo aku. Yo, aku duweni penjalukan cacah loro. Siji, kanggo nyirep peperangan lan ora ben saya ngombro-ngombro. Kowe kudu gelem njaluk ngapura marang Prabu Rama. Angka 2. Kakang Dasamuka kudu gelem balekne Rekyan Sinta nggone Prabu Rama Wijaya. Sabanjure kowe njaluk ngapura Kang Sarta balekne Rekyan Warasinta. Kuwi sing dadi penjaluke adimu Kumbakarna. Kuwi kudu mbok turuti, kuwi kudu mbok sembadani. Piye? Siji, kowe kudu njaluk ngapura karo Prabu Rama. Angka 2, Sinta balekno nyang bojone. Kowe gelem ora, Kang? Ora enek liyane kuwi? Ora enek. Yen gelem ya kuwi, ora gelem aku tak lunga. Ya sik tak mikir sik. Ya, supaya imbang Kumbakarna. Kowe duweni penjalukan cacah loro. Ya, aku duweni penjalukan cacah loro. Aku ya duweni penjalukan cacah loro ben imbang. Ya, kowe njaluk apa, Kakang? Siji. Aku gelem njaluk sepura nyang Rama Wijaya ning Rama Wijaya tekakno rene. Dasamuka megah yen kon brangkangan marang ngene Prabu Rama. Kuwi penjalukku angka 1, angka 2. Yen aku wis balekne Rekyan Sinta nggone Rama Wijaya, nanging Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopati. Mungsuh Rama Wijaya sak wadyabalane. Piye? Piye? Yo, aku saguh Kakang. Saguh? Saguh. Tenan? Yo, yen wis sekseni bumi karo langit Kumbakarna. Sineksenan jagat saisine. Kowe gelem njaluk ngapura marang Sri Rama lan kowe gelem balekake Rekyan Sinta. Ya, ning ya kuwi. Nganti Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Paham, ngerti? Ya. Tak sekseni. Ya, mbok sekseni. Saiki Rama Wijaya detik iki uga tekakno rene. Tan samarta moring suksma sinukmaya winahya ing sepi sinimpang telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking ong Sigra sedakep saluku tunggal satriya panglebur gangsa risang Kumbakarna nutupi baban wasa ngangeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucaking grananut marang giwaning kekayung-kayung yun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine risang Kumbakarna setyaning kayun arsa budidaya prapanira Prabu Rama Wijaya eling-eling Raden Kumbakarna nadyan wujude buta nanging buta kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane wauta kocap sagebyaring caleret
Sri Rama Wijaya wis prapta ana ing Stinggil negara Ngalengka. Caritaning satriya linuwe kang marji mring kautaman tan pegat mring pangestine Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Apa Raden nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula wanowani muter giling kahanan paduka prapta wonten ing Stinggil negara Ngalengka. Sedya kula muter giling panjenengan amrih wonten padanging lelakon. Kakang, apa kupakarna? Penjalukmu wis tak sembadani Prabu Rama wis prapta ana Ngalengka kene. Dadah kandhakno Kakang. Yo. He, Rama. Prabu Dasamuka piye? Nggonku nekakne kowe ana Stinggil Ngalengka iki gandeng aku wis ngrumangsani ing reh keluputan lan dedosanku. Dina iki Dasamuka njaluk ngapura karo kowe. Iya. Piye? Mbok tampa ora? Yen kowe njaluk pangapura marang aku, tetep kowe tak paringi pangapura. Sing gawe urip wae gelem ngapura marang umate yen to umate mau bener-bener kanthi ikhlas njaluk ngapura nyang pangeran. Dah, ndungkap angka 2, kanggo nebus dosa lan keluputanku Sinta bakal tak balekne ning tanganmu. Kowe percaya, Rama percaya, bojomu sak suwene setahun babar belas rung tak singgol, bojomu isih suci durung tak kapak-kapakne. Nah, kanggo nyirep peperangan iki, Sinta tak balekne. Gawanen mulih ana Pancawati. Piye Prabu Rama? Sigra cancutku mregut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayek didingo lena prapeng ampus ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita. Jebulane kabar kang tak tampa tinemune kabar ingkang kabur, kabar kang ora bener, kabar kang ora kababar ing kasunyatan. Kiblat 4-5 pancer. Prabu Dasamuka kuwi ratu sing sekti mandraguna, paribasane tinatah mendat jinara menter, pinaku bendal binedil njundil. Aja ta jamake janma manungsa nadyanto karo dewa wae Dasamuka ora wedi. Nanging kabeh mau jebul kabar sing kleru. Bareng sak mengko kowe wis akeh kurban-kurban peperangan saka negara Ngalengka. Prabu Dasamuka cilik atine mulur mungkret kaya cacing.
Kowe wedi karo kekuatane Rama Wijaya? Iya. Heh Prabu Dasamuka, wong kang kaya kowe. Peperangan iki dudu mung perkara katresnan. Ning iki perkarane kewajiban. Kewajiban ngisas angkara murka sukertaning jagat ya kowe kuwi. Lan sing kudu ndok ngerteni. Aku emoh nampa Rekyan Sinta. Aku emoh nampa Rekyan Sinta yen ora barengi gumlundunge ndase Ratu Ngalengka. Bajingan cakep apa iki? Ora ajar. Ah! Babat, Kakang, musik Kakang. Colo Kumangaro, colo. Ah! Bajingan elek. Sabar. Kakang nyebut, Kakang nyebut. Rodo montap lerkina tap tuko yayasin ipi. Jojo bang mawi ngewengis kumedjot padoning latine trandit ngundar andir. Sabar Kakang Dasamuka, kowe krungu dhewe Kumangaro. Tangkeme Rama Wijaya ngucap piye? Iblis. Dewa wae do wedi karo aku. Lah kok Rama Wijaya nguman-uman karo Dasamuka. Dikira aku jireh gete wedi mati. Rama Wijaya wong mecece nyelekutis kaya luwak anyang-anyangen. Wani nyumbari Dasamuka biangsa telek. Aja malah patene dhek Kumangaro. Sabar Kang, sabar. Sabar matamu picek kowe. Kale. Leremno dhisik rasamu Kakang. Leremno sabar. Sabar Kakang, sabar. Leremno dhisik penggalihmu, tatanan luwih dhisik sing dadi rasamu ya Kakang. Ya. Bareng wis rada lerem rasaku, pikiranku wis semeleh, aku kelingan Kumangaro. Kakang Rahwana kelingan apa? Kelingan janjine awake dhewe. Janjine awake dhewe wong loro. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa baline Rekyan Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Gelem ra gelem kowe kudu dadi senopati Kumangaro. Hei! Waduh, mati aku. Oh. Waduh, nyuwun pangapunten Gusti. Ora nggraita. Ora nggraita yen to lelakone kudu kaya mangkene. Mbok Karno, piye Kakang? Ayo. Enggal toto tak kalungi melati kowe dadi senopatine Dasamuka. Yo Kakang yo. Aku ora bakal nglincati janji sing wis kawedhar. Nanging kowe kudu paham, kowe kudu mangerteni. Aku maju ana pabaratan ora mergo mbelani kamurkanmu.
Nanging aku mbelani negara Ngalengka sing wis didak-idak karo Wadya Balane Sri Rama Wijaya. Kowe mbelani aku karepmu ora mbelani ya ora patheken. Sing penting kowe maju perang dina iki uga, Kupakarna. Titik. Wis aja kesuwen. Aja kesuwen rangsangen Sri Rama Wijaya sak Wadya Balane. Dina iki negara Ngalengka, senopatine ora ana liya, ya kuwi senopatine Kumbakarna. Oh, adalah. Budal we bajingan we. Iki tak sawang anake Kumbakarna aswane Kumba Kinumba. Inggih, Duhwa Prabu. Ngadhep marang Punwa. Nggih, ngaten wa. Upami ingkang putra kekalih badhe njajal kasekten. Ngiras kula badhe labuh wonten ing negari Ngalengka kados pundi wa? Lah dalah, ya ngene iki aku seneng. Kowe ora perlu tak kongkon ning budal saka inisiatifmu dhewe. Ngene iki aku seneng kowe tukul tekan prentuling atimu dhewe, krenteking atimu dhewe. Nadyan kowe iki anak Kumbakarna ning kowe kabeh wis tak anggap kaya anakku dhewe. Aswane Kumba Kinumba. Kowe tak lilani maju ana pabaratan. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Indrajit, kula wonten dawuh Kanjeng Rama Diwaji, muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Dina sak mengko pasewakan wis cetha, pasewakan enggal dibubarake. Nonton kaya ngapa tandang kridane pamanmu Kumbakarna. Lho niki amit madal pasilan Kanjeng Rama Diwaji. Sabet biar katali wau sampun paripurna sabda pangandikane Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja Bawane Sang Buminata datan singlar saking Ubaya.
nganggur mangan turu omong kosong Lengo Patra Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ndo anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe Limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Dikendhoni luwih dhisik suasanane ya nduk nganggo unjal ambekan ngono. Perkara lakon sirnaning angkara murka utawa brubuh ngalengka? Ya. Mengko kena ditutuke sak rampunge limbukan ning aku karo kowe ngaturke apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Iya, Ning sadurunge tetembangan sing maneka warna kang sarta gegojekan, ya. Luwih dhisik anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Ayo bareng-bareng ngegongake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi juru wilujeng sejati Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan, kenikmatan marang aku karo kowe sak rombongan. Ya.
becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating Gusti Allah awake dhewe bisa sowan marak tinimbalan ana ing adicara bengi iki. Ngono mak. Iya ngestokake dawuh. Iya. Lah banjur bengi iki adicarane apa? Aku limbuk anakmu nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nok. Adicara bengi iki acarane ya kuwi bersih dusun. Oh ngono. Utawa nyadran ana sing ngarani sedekah bumi. Siji desa mawa cara. Iya. Bersih dusun sing digelar nuwun inggih menika pepunden-pepunden kula warga Gong masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Kedung Bajul. Oh ngono. Dusun Kedung Bajul, desa Gemenggeng, Kecamatane Pace, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Luar biasa pahargyan adicara ana ing bengi iki. Luar biasa wiwit sore aku ya wis nemoni para-para panitia. Para ibu-ibu. Ayo. Wis ditemoni. Wis tak temoni luar biasa kekompakan, gotong royong, guyub rukune warga masyarakat bersih dusun Kedung Bajul bengi iki. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Asma kinarya japa jenenge wae bersih dusun, bersih wiresik dusun wis ngarani. Iya. Aja nganti adicara bersih dusun sing kagelar mung setahun pisan iki muspra tanpa guna. Ning bersih dusun iki kena kanggo sarana introspeksi diri. Iya, mulat sarira angrasa wani. Sing diresiki aja mung tata laire, sing diresiki aja mung dusune. Iya, nanging klebu atine para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Kedung Bajul kudu diresiki. Carane ngresiki introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Aja ndumuk salahe tangga, aja ndumuk salahe kanca. Ning ayo metani keluputane dhewe-dhewe, metani kesalahan lan dosane dhewe-dhewe. Kira-kira sak suwene setahun aku duweni dosa apa karo tangga? Kira-kira aku salah omong apa karo tangga? Wo ngono ya, Mak. Dipetani terus disuwunke ngapura. Iya, kudune kaya mangkono. Iya, kuwi berarti ana ing adicara bersih dusun kaya ngene iki, nyadranan sedekah bumi kaya ngene iki banyak nilai-nilai yang positif yang dapat diambil ya, Mak. Akeh nilai-nilai sing iso dijupuk ngene iki ngajarkan tentang kekompakan, guyub rukun, gotong royong, sing ora tau kumpul karo tanggane malah kumpul karo tanggane. Beda agama ora njalari gendro. Beda panemu ora njalari tukar padu. Beda pendapat ora pegat. Iya, tansah manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa ya, Mak. Pancen bener no. Wah, iya. Bombong kaoran bungah bengi iki iso sowan para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Bajul. Dasare ya sowan komplit. Sowan komplit ya kuwi kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Iya, mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul. Wah iya, sowan mrene senadyan lagi sepisan ji ki amake dhewe sowan mrene. Ning apresiasi dan antusiasi para warga masyarakat dusun Kedung Bajul luar biasa. Ngono. Kepara wiwit sore kuwi wis kebak no. Oh, wiwit sore wis kebak. Wis kebak penonton para sutresna budaya. Matur nuwun sing tresnani awake dhewe sak kanca Astabrata. Uga ora lali awake dhewe wis sak trepik. Wis sak mestine yen ngaturake panuwun ya, Nok. Iya. Ngaturake panuwun kunjuk sapa bae. Nuwun inggih. Ingkang winengku kinurmatan, Bapak PJ Kades Gemenggeng, Bapak Sakur, uga ora lali Bapak Kasun, Pak Luki, terus uga ana pangarsaning giat, Bapak anggota DPRD Kabupaten Nganjuk Komisi 3, Mas Sahrur Cahya Ramadan. Betul, Kang sedaya tamu undangan kang kepareng rawuh ana ing bengi iki, Bapak Camat, Pak Nurdian, ya,
Lan sedaya tamu undangan, sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal dan tentunya ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh warga masyarakat dusun Kedung Bajul ingkang sampun paring kapercayan kapitadosan dhateng kula sak kanca. Anggenipun ing dalu sak mangke ketiban sampur paring lelipur nggelar kelir gantung gong mengeti adicara bersih dusun Kedung Bajul. Wah, iya ya Mak, iya ngestoke dawuh. Luar biasa, luar biasa. Ya. Apa meneh pagelaran bengi iki ya disiarkan langsung no. Ya. Ya kuwi live streaming channel YouTube awake dhewe, ya kuwi Asta Brata Media. Ya, iki dadi sing kepareng ndongake para warga masyarakat dusun Kedung Bajul ora mung penonton pamiyarsa budaya sing rawuh ana ing lokasi. Ya, nanging iki sing memonitor lumantar channel YouTube, iki uga melu uyung-uyung anyeng kuyung ndongake, anggone para warga masyarakat dusun Kedung Bajul kagungan kersa. Wah, iya ya Mak, ya kabeh padha ndongake no. Ya. Awake dhewe uga ora lali ya tetep ndongake. Ora iso matur akeh-akeh, ora iso matur apa-apa. Bisaku ya mung ndonga. Dongaku banyu mili kanggo para warga masyarakat kang ana ing Kukuban dusun Kedung Bajul. Oh ngono. Dongane biyung muga-muga ya Nok. Sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar, ana ing dusun Kedung Bajul. Dusun kene dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi, kertotata turaharja, murah sandange, murah pangane, cinaketok ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Eman yuk. Sira iku
Alhamdulillah. Wah, kaget aku. Ya. Sesuk kanca-kanca. Wah. Ben nek santai sik. Ya, wes. Wah. Kaya wayangan ning Palestina. Sesuk kanca-kanca leren telung bengina. Alhamdulillah. Ya, sesuk diparingi leren. Terus diumumne pisan ya nok jadwal-jadwal awake dhewe sing ana ing Kukuban Nganjuk dan sekitarnya. Ning Nganjuk. Mau kanca-kanca bakul akeh sing do takon. Oh ngono. Kapan meneh? Tanggal 11 nok, tanggal 11 ning ndi? Ning Lapangan Baron. Oh ngono. Terus disambung sambung tanggal 12 ning Sekaran. Oh Sekaran lo ceret. Terus disambung tanggal 13 ning di Setren Rejosana. Oh iya. Iki diwaca sing Nganjuk wae ya. Diwaca sing Nganjuk. Terus tanggal 20 ning di ning Gempol. Oh Gempol Rejoso. Tanggal 26 Sidokare. Terus tanggal 28 ning Balongan. Oh Mrebek. Wis monggo kanca-kanca bakul sing arepe ikut andil mengais rejeki sesarengan kalian Astabrata. Ayo. Wong jenenge wayang satu pertunjukan seni dan budaya wabil khusus wayang ngono kuwi sing diuntungkan ora mung senimane. Ora mung senimane akeh sektor sing melu diuntungkan dalam pagelaran wayang. Ngono. Sound system tero panggung, kanca-kanca bakul. Kanca-kanca bakul ya melu kecipratan rejeki. Iya, ngestokke dawuh. Ya, iki sadurunge ngaturke bintang tamu, Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Jajak. Luwih dhisik ngaturke sak tembang. Apa? Tembang kang jumbuh kelawan swasana no? Apa? Lancaran bersih desa. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Kanggo salam pambuka. Salam mukadimah ana ing season limbukan. Ngono. Dibawani luwih dhisik no. Kanggo ngendhoni swasana bengi iki. Engko lagi ngaturke para-para bintang tamu. Mangga Mas Heru dipun sarirani langkung rumiyin bawanipun lancaran bersih desa. Ya, mangga Mas. Apan iku dadi kewajiban baku nindakake bersih desa, nindakake bersih dusun, nyadranan sedekah bumi, dimen napa Mas? Murih adoh sukar sakit. Yuk sesarengan 1 2 3 ya. Gliya gliya anggliya mandang karya
lagi Mas Arya.